Ayo dihormati kanggo panitia kunjungan Mbah Buyut Tiong. Kanggo Mama Kunci lan Kunci Selalu Mimi Hajat Sarini Sigrok Sinse Mama Payodi calon ibu Taman Sari dihormati kanggo sing duwe Pemdes Bunder. kanggo Jawa Joget Mimi Ali sing ana ning Saudi Ayah Andika Bunda Andika Bongkar kanggo Mama Kundu, Mama Lurah, Mama Kunci sareng Mimi Kunci Mbah Buyut Tiong. Bisa diilangkan tetap baik derman perasaan sun keganggu yang sedih nabi ketemu kanggo iwan plastik sing duwe iwan plastik kanggo sing duwe iwan plastik sing duwe iwan plastik sing duwe iwan plastik sing duwe iwan plastik kelingan kena sapa Jakarta ayune Adiki bebayane Adiki kanggo Adiki Adiki Mamai Ali Mamai Ali kanggo Iwan Mamai Plastik, Ali kanggo Mamai Iwan Ali Mamai Ali Adiki senang danadi senang danadi senang danadi adiki sing duwe iwan plastik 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 mani kanggo sing duwe iwan plastik sing duwe iwan plastik sing duwe iwan plastik kampulan kanggo sapa ayo sampeyan Adi wis duwe ngopi tapi kepripin kula ora bisa ngali kanggo Nanang Sabar Mama Eli, Mama Eli, Mama Eli, Mama Eli. Sinten Mama? sing percaya Nopjul, kanggo Nopjul, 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 sebulan Nopjul, Nopjul. Iwan plastik, kanggo sing iwan plastik, sing iwan plastik. Sing duwe iwan plastik, rasa sing berikan duwe iwan plastik, kelingan sing duwe iwan plastik. Mamai cu, ayo lah adiki jelingan kanggo kena adiki emani kebayang apindot bae. Ini teman rasane apindot ana singgoy. Kanggo nok kecul. kanggo bos Iwan Kecil. Plastik